Wonten tiang tengah-tengah kerja. Nak jamaah dia mau majikane, nak arah jamaah kehilangan fadilah jamaah. Jadi Abdul Qasim Al-Junaidi sholamun farid dan sholat dhewean nek sementing iso nafkahi bojone. Ketika ditanya, bukankah jamaah itu fardu kifayah gini-gini? Ojo sampai gara-gara jamaah kehilangan nafkah engko wong nyalahno sholat. Orang bisa dibalik kan. Jangan sampai sholat itu jadi tersangka. Nah, misalnya kira iso mergawe pas ngedaro roti, bu mergawe gara-gara jamaah iso kerja, terus bujum ngamuk, gara-gara jamaah. Jadi jamaah tersangka kan. Jadi kita ini bisa dibolak-balik. Apa nyelametno jamaah, apa nyalametno pekerjaan. Suatu saat Nabi ngaji tenan mulang teng teras masjid. Ya Nabi Muhammad nih, buat nirmo kiai Nabi tenan. Teng teras masjid mucal. Pas tengah-tengah mucal ada seorang pemuda cuek, nggawa pacul Nabi diliwati. Enggak melok ngaji Mas. Terus ada sahabat yang ekstrim ngomentari, sial betul pemuda itu. Ada Rasulullah ngaji, dia lewat saja enggak berhenti ngaji. Celaka dia itu. Nabi dengar si pemuda tadi dikomentari sahabat yang ngaji, kata Nabi la taqulu hakadha, kamu jangan komentar demikian. Dia itu bisa saja kerja untuk iffah supaya tidak minta-minta orang, itu sunnah saya. Atau kerja untuk keluarganya, untuk ibunya, itu juga sunnah saya. Dan Allah mencintai orang mukmin yang kerja. Paham ya maksud? Artinya Nabi malah membenarkan pemuda itu yang cuek tidak nopo ngaji. Nah, semenjak itu sahabat juga saling kritik. Nah, ini peringatan nggak kiai-kiai sing ngaji awan-awan jam kerja. Wong Nabi mawon ngaji sahabat beliwat tenangnya ditinggal kerja dada. Iku nabi tenan. Kowe trimo kiai. Mana kalau sering gujoyo anak aku kiai paling sukses. Lah kok saged Gus? Gus sing ngaji tak alem apik, sing ora ngaji ya tak alem apik. Wonten kiai nek ana jamaah ra ngaji ngamuk-ngamuk, marine tak kandhani kula. Tak kandhani sing ra ngaji luwih bener timbang sing ngaji. Kok saged, Gus? Lah iya kowe ngaji ngongkon wong kon apian mbek anake, apian mbek ibuke. Lah sing saiki sing ra ngaji lagi ngomong anake, dadi wis nglakoni. Nek sing ngaji lagi ngrungokno. Akhire mikir, waduh, kok ngono lho, Gus? Lah iya sing ra tekone pengajian niku saiki sedang mengaplikasikan ilmune. Lah sing teko wong nganggur muk ngrungokno. Dadi luwih dhuwur sing ora teko terus. Lah kowe nak ngaji kan mulang, wong kudu ambek anak sayang. Lah saiki sing ora ngaji udah ngejak anake bakso. Berarti wis ngaplikasekno ngaji. Kok ngono lho Gus, lho tak late legowo malah. Dadi kiai sing legowo, paham ya, sing dadi kiai sing napa legowo. Lah yang dianteni Islam tuh maksiat, kecuali sing ora ngaji krana demenan. Atau main oplosan, iku ora bener. Lah iku ora sing dianteni Islam napa mana mung napa maksiat, eling-elinge wa daru dzahirul ismi wa batina. Jadi mulane dadi perdebatan ulama usul fikih, apa kita kayak Nabi apa ndak? Kalau dalam banyak hal ya ndak, karena kalau Nabi itu meskipun ulama warasatul anbiya, kalau Nabi itu spesial, orang yang menentang itu menjadi murtad. Kalau nentang ulama atau kiai, jangan-jangan kiainya yang salah karena bikin pengajian di jam yang tidak tepat. Seperti Mu'ad tadi, dia ngimami dengan cara yang tidak tepat. Jadi kita cocok-cocok hukum itu udah diomongno. Kalau sering diprotes kiai ngono mari wong wani kiai Gus. Yo ora usah perhitungan ngono kiai kok ora ikhlas, ora usah perhitungan. Pokoke hukum diterangno. Perhitungan. Kulo dereng nate tarawih Ramadan 36 nganti sakniki. Tapi aja tiru. Nggih mboten ndelik nggih biasa. Nggih tangga-tangga nggih ngerti kula sering ra tarawih. Tapi wong yakin Agus Bae ora krana gedeng tarawih. Mesti pisan pindho, Pak. Iku wis sunahe para nabi, para ulama dhisik. Aja sampe tarawih ku full, mari kok darani wajib. Jadi mesti ana bolonge kula loro telu. Tapi kena niru ketun Ramadan pisan wae kok bolong telu. Lah ya kodho itu tarawih dhewean mbek pangeran jam 3 bengi ta jam 4. Tapi yo kudu ulama guili mergo ngoten niku ulama iku nggawa umat kathah. Banyak satpam sing gak iso tarawih mergo tugas. Banyak orang yang mergo adol bakso ra iso tarawih. Ana kernet ra iso tarawih. Banyak umat Islam sing kepengin tarawih ra iso.
Traweh. Nak nganti ulama kabeh majibno traweh, Ramadan pisan ora traweh, buangkune Islam apa? 100 tahun pisan. Lho sing kepengin traweh reso traweh ku pirang-pirang. Iku nak nganti dadi konsensus elek. Separuh Islam mbok hukumi. Mbok hukumi napa? Elek. Iku sirine kena napa Nabi namung traweh hari ke-6 semenjak iku terus boten traweh salat teng dalem. Tapi Umar ngerti nak Nabi ning dalem mau menghindari diwajibno. Mulane Umar tetep traweh jalan terus. Jadi Nabi nelayan sahabate terus. Lah zaman dhisik biasa saiki geger. Kok ora seragam, enggak ada standarnya. Bangunnya Nabi PNS tapi ulama karepe saiki kabeh di PNS no kabeh ono napa? Standar BAM. Kabeh riwayat hadis sahih sepakat Nabi salat pas Ramadan hanya hari ke-6 bari ndelik. Terus Sayyidah Aisyah ngomentari sesungguhnya Rasulullah itu mencintai amal itu, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap fardu, dianggap wajib. Paham sih kalau maksudnya? Terus ini peringatan nggih kula jenengan, aja geman gawe ukuran pribadi. Nggih gawe ukuran apa? Pribadi. Mulane dawuh hikam wong iku ngukumi iku mergo kliru nafsune. Mulane cara hikam itu mau kitab hikam ngritik wong medhit mboten enten. Sak huruf ora tau wong medhit disalahno ning hikam. Mergo cara ilmu tasawuf medhit iku ora ono. Sing ana iku tomak. Kowe iso ngukumi medhit wong sing kira tomak. Misale kula mbek Ruhin gak tomak blas, terus Ruhin gak ngekeki kula, ora tak hukumi medhit. Mergo kula ora duwe tomak. Dadi kowe ngukumi wong liya medhit iku ngenteni kowe ngukumi tomak. Berhubung tomak kecewa darani medhit. Nah kira kepentingan kan ora bocah wayu mlete sombong. Kowe ra kepentingan seneng kan gak darani sombong. Barang kowe kepengin entuk perhatian ra takoki kowe, wah sombong, roh aku ra takok. Lah nek ra kepentingan, kowe wong ayu-ayu ning Jakarta kira kenal lalu lalang liwat ra takok kan gak masalah. Karena Anda tidak punya kepentingan. Mulane cara tasawuf sing ngerusak hukum iku nafsu, termasuk ngukumi wong liya medhit ya mergo dhe nafsu. Toma, ana cahayu mbak arani sombong, mergo mbak lamar ra gelem terus kowe darani sombong. Padahal cara pangeran bener cahayu iku untuk kowe musibah kan. Itu kan. Nah begitu juga kiai. Sebetulnya kiai iso mlebu swarga mau santri sitok. Mulang santri sitok ikhlas swarga, ngimami jamaah sitok swarga ikhlas. Terus duwe tomak. Tak rewangi awan-awan mara masjid, jebule makmumku mau telu. Iku malaikat yo janggal, wong 13 dadekne swarga kok butuh telung soft. Akhire uring-uringan kan. Desa kene yo apa ora makmur masjid neraka kabeh. Yo kiyene neraka pisan, wong barang ra wajib kok diwajib-wajibno. Wis keben ora jamaah Allah. Wong trimo fardhu kifayah. Supaya ana loro telu ngrameni masjid bengak-bengok ning speaker wis apik. Pokoke ana siare. Mulane Abdul Qasim Al-Junaidi ditakoki wonten tiyang tengah-tengahan kerja. Nak jamaah diamuk majikane, nak ora jamaah kehilangan fadilah jamaah. Jare Abdul Qasim Al-Junaidi sholamun faridan, salat dhewean nek sementing iso nafkahi bojone. Ketika ditanya, bukankah jamaah itu fardhu kifayah gini-gini? Aja sampai gara-gara jamaah kehilangan nafkah engko wong nyalahno salat. Orang bisa dibalik kan. Jangan sampai sholat itu jadi tersangka. Nah, misalnya kira iso mergawe pas ngedaro roti, bu mergawe gara-gara jamaah ra iso kerja, terus bojo ngamuk, gara-gara jamaah. Jadi jamaah tersangka kan. Jadi kita ini bisa dibolak-balik. Apa nyelametno jamaah, apa nyalipno pekerjaan? Ya pekerjaan. Ya tapi ngono iku ora usah dadi hukum, nek dadi hukum kok wong kerja kabeh ora jamaah. Nah, tapi nak jamaah kabeh ora kerja, semua wong lelaki penganggur daliye. Maaf Dek ya, ini demi syariat Islam sehingga saya tidak perlu. Yo repot. Lha iku pentingnya ulama. Ulama itu yang tahu betul ahwalu Rasulillah, anwa'u tahawuli Rasulillah. Jadi kabeh sing dadi variasine prilakune Nabi ku dia tahu, punya memori. Masyhur kan Nabi ngendikan aku sholat asik. Dawe Nabi aku masuk sholat terus asik. Kepengen fa'utiluha, aku kepengen dawakno salat. Fa'asma'u buka as-sobi, terus saya mendengar nangisnya cah cilik. Fa'atajawwazu fi sholati, terus salatku tak cepetno. Mergo aku saake nak sebagian makmume itu ibunya anak kecil itu. Terus Nabi gawe kaidah idza amma ahadukum falyukhaffif, wong nak dadi imam salat iku kudu cepet. Fa inna fihim ad-dhaif badal hajat, karena di antara mereka ada orang lemah badal hajat yang punya urusan. Misalnya supir bis leren kepengen makmum mergo ana jamaah, imame wengkek macane sawi. Penumpangnya ora misoh. Wah kada.
Jadi soal wis pokoke ngadil kula lah. Pokoke nak hukum ora iso sampe individu. Lah nak kepen salat khusyuk dhewean sing suwi ya dhewean ning omah. Ekspresekno ning salat sunat iku nek ape salat sunat ya jam 10 bengi nganti subuh sak karep-karepmu. Ternyata tenan kan pas dhewean ra kelar suwi, pas makmum akeh suwi. Mulane kaya imam-imam Malaysia sering digojlok ambek imam Indonesia. Termasuk imam-imam ning masjid-masjid gede sing gaji. Mandek man ke salat terus. Jadi per sholat itu nilainya sekitar kalau diuangkan itu 500.000. Pokoknya 1 bulan itu imam masjid di Malaysia itu gajinya 50 juta. Terus nak sing tukang adzan ku piro. Terus sekarang ketemu Kiai Indonesia digojok. Mandek man ke sholat terus. Perkara tiap sholat itu digaji. Ora malah repot kena nganti pangeran pirsa sholatem iku perkara digaji. Utawa Allah pirsa sholatem perkara makmume akeh. Nek rapati akeh makmum ora pati sholat. Dan ini bedane Nabi mbek liyane Nabi. Dadi eling-eling nggih. Nak Nabi ku mesti bener ya. Mulane sing nentang mesti salah. Tapi nak kita sekalipun kiai ulama ana kemungkinan kita yang salah. Buktine kaya kasus Mu'ad tadi, yang disalahno malah sinten? Mu'ad. Terus kalau terus wau sahabat sing cuek ambek Nabi pas ngaji, sing disalahno Nabi justru sing ngomentari elek. Nabi membela pemuda itu. Lan eling-eling gitu terus syariat Islam niku pokoke gampang ya, basyiru wala tu'assiru. Napa basyiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Jadi pokoke syariat Islam sing gampang, sing ora dadekno wong bosen. Sing nyenengno, sing ora dadekno wong gedeng. Wis pokoke gampang. Kados kiai-kiai alim-alim riyen. Salat kadang kancinge klambi urung bener wis takbir wis. Kadang-kadang yo kukur-kukur ngono. Kadang sarungane yo urung bener wis napa? Takbir. Bareng konangan santri ini, Mbah, wow jenengan sholat ketok udele, Mbah. Udele lho orang isore udel. Nah, saking ngalime spontan inna wahala yang zuru ila swarikum wa ajadikum wala ila udlikum. Walakin yang zuru ila qulubikum. Oh, ora ndelok klambi, ora ndelok pakaian sing didelok iku ati. Ndekne saking mangkle bela awake wala ila udlikum. Wong badune wis kadung ketok napa? Jangan-jangan kono anak sholat tak parah. Kalau riyen sering makmum kiai-kiai sing lugu-lugu ngoten urung dikancingno ya takbir. Nak sholat ora doyani wis gak meyakinkan carane sholat. Salate mboten napa? Meyakinkan. Ya tapi diange ikhlas. Timbang semeyakinkan tapi mboten napa? Ikhlas. Awang mboten delok penampilan tapi delok napa? Ikhlas. Pemene nak fasae mergo order. Oh, semalah. Dieling-eling gitu. Terus kita niku kudu ngaji mbek ulama. Dadi ojo sampai barang ora wajib ku dianggap napa? Wajib. Mulane masyhur Imam Syafi'i nek ana salat jenazah kok sing teko akeh ndekne ra teko. Angger takoki kok mboten teko sing teko wis akeh. Nek wong ra teko ndekne teko. Wae ndekne pantangan ana barang ora wajib kok dikira napa? Wajib. Dadi iku tugase ulama. Kok nek mboten ngoten nggih sakit. Misale traweh kabeh kiai ulama komentar betapa pentingnya traweh. Berapa saudara kita muslim sing ra iso traweh karena profesi pekerjaan, dia satpam, takut majikan. Dia tukang jaga toko. Dan mereka menjaga toko macam-macam demi syariat Nabi ora nyolong. Coba orang yang jaga toko itu kan ingin nafkahi keluarganya tanpa mencuri, tanpa tomak, tanpa minta-minta. Iku ajarane sapa? Kanjeng Nabi. Hanya karena gak traweh mbok komentari. Poso pisan nek gak traweh. Coba sekarang saya tanya, mencari kehalal itu wajib. Kabeh ulama ijma, thalabul halal itu wajib. Traweh mau sunnah. Makanya ulama harus punya nyali, kadang-kadang gak traweh. Tapi aja delik lho biasa. Tapi aja syariatno. Lah nek ora traweh berarti kayak ngaku ulama. Sombong berarti, Pak. Mulane traweh wae ben gak ngaku. Tapi ulama harus begitu. Kewani nglodangi sitok gak delik. Ya ayo wae traweh malah rokokan ya aja rokokan maksudnya aku pengen pantes ya. Ora usah traweh tapi ora usah napa. Ya tapi nak cara kula nggih niku wae. Kalau itu terlalu ekstrim ya tetap traweh tapi tunjukkan pada mereka yang sedang ndak traweh bahwa itu ndak apa-apa. Nggih bahwa itu tidak napa apa-apa. Jadi wa ing niki hadis teng Muslim nggih nrungokno kita iki ngeten. Dawuh Sayyidah Aisyah wa in kana Rasulullah la kana Rasulullah la yuhibbul amal
Wa huwa yada'uhu ma khafata ayyufradu alaihim. Saya bersaksi kata Sayyidah Aisyah, Nabi itu sangat mencintai amal itu, tapi beliau harus meninggalkan karena takut dianggap wajib. Jadi Nabi pokoknya ngamal. Itu Nabi tersiksa betul. Kalau roh tenan gitu, gini riwayat ini rungokno tenan gitu. Suatu saat Nabi itu masuk Ka'bah, nggih Ka'bah sing kondang sing keramat ya. Masuk Ka'bah, beliau itu senang sekali masuk Ka'bah. Senang sekali, sangat senang habis haji karena lama sekali Ka'bah dikuasai orang musyrik. Terus ketika beliau menguasai Ka'bah, kunci diminta dari Utsman bin Tolkah Al-Hajabi itu. Diminta Ali terus dibukakan. Terus Nabi asik sekali, happy sekali beliau masuk Ka'bah. Ditemani Bilal terus sholat di depan Ka'bah. Sholat di dalam Ka'bah. Corong Jawa kaul, saking kaule Nabi ku sholat di jero napa? Kita ceria gitu, kita asik. Tapi setelah keluar dari Ka'bah, Nabi kelihatan tersiksa, hazinan, kelihatan tersiksa sekali. Ya aluhul Ka'bah, kelihatan tersiksa sekali. Terus ditanya sama Aisyah, ya Rasulullah, saat tadi melihat engkau begitu ceria, begitu happy, mau masuk Ka'bah. Setelah keluar dari Ka'bah, kenapa engkau kecewa? Kenapa engkau kelihatan sedih? Ya Aisyah, saya ini getun, aku itu getun mau sholat mlebu Ka'bah. Nak nganti umatku nganggep iku sunat utawa penting, terus maksa mlebu Ka'bah repot. Piye iki jajal? Mulane kabeh ulama akhirnya ada banyak ulama mengatakan mlebu Ka'bah gak sunat. Mergo Nabi getun. Oh ya ono ulama sebenarnya ayo jajal. Ayo delok ning takbir kitab sing gede-gede mlebu salat jero Ka'bah gak sunat mergo Nabi getun. Saiki dienggo kebanggaan pejabat-pejabat iso salat jero Ka'bah. Tetep ae tangkep KPK. Kulo seneng ngoten niku ben gak melete. Musuhane mlebu Ka'bah mergo pejabat ae tetep mulai tangkep apa? KPK. Nggih, saya kira demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.